wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah tegesipun sampun winengku ing kakung malah kepara sampun anggadhahi putra. Nanging tiyang estri kala wau maksih seneng laku sedeng bandrek selingkuh. Kesenenganipun saresmi kalian priya ingkang sanes bojonipun. Duh Koko Prabu, pun kakang iki tinitah dadi wong lanang. Dene Yayi Renuka tinitah dadi wong wadon. Omah-omah kuwi wajib tumrape wong urip. Wong lanang sing dadi ratune, wong wadon kang dadi patihe. Kalamun den ibaratake pusaka kaya duwung lan warangkane, penggawean sing dikersake kelawan ratu kudu dirembuk lan ditindakake kelawan patihe. Lamun ratu masesani, patih ingkang mranata lan ngawruhi sak wewengkone. Nuwun inggih Kakang Panemban ngestokaken dawuh. Yayi, ing pertapan Jatisrana kene, aku kelawan Yayi Renuka wis anak-anak loro cacahe. Aku kelawan Siadi wis pinaringan putra loro cacahe, yaiku siji Suwandagni, loro Jamadagni. Marmarme wong kang wis bangun bebrayan kuwi lamun ta wis pinaringan wujute momongan. Mula Renuka, mula gula wentan putramu kekarone nganti diwasane ya Yayi, Yayi Renuka. Pandhita Akarya wangsit pindha gombang ngajabing tawang susah angin ngendi nggone miwang kaliyeng kangkung wekasane langit jawang-wang lan gigiring punglu nuwun inggih kewajibanipun ibu inggih namung anggula wentah wiji ingkang sampun katitepaken wonten jasad kula ingkang babaripun putra paduka kekalih Kakang Panemban. Ya syukur yen to pancen kaya mangkono. Mung bae ya, mung bae Renuka bojoku wong ayu. Pun Kakang nyuwun, pun Kakang jaluk, pun Kakang nyuwun ing antarane lati lan pakartimu kudu jumbuh, ing antarane lati lan pakartimu kudu nyawiji. Tegese yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Kenang apa pun Kakang kandha kang kaya mangkono, awit wis sawetara wanci iki pun Kakang ngrasakake kaya ana ganjelaning atiku kang ora bisa diucapake lan diwedarake. Mbuh perkara apa panjenenganing sun dhewe ya durung dungkap Renuka. Inggih Kakang Panemban. Yayi Renuka, sajake iki wis wancine manembah marang Yang Maha Agung
luwih dhisik aku bakal manjing ana sanggar pamujan sing tak suwun muga-muga ora ana mendung kang hanglimputi pertapan Jatisrana kene. Satemah pertapan Jatisrana kene sing ana mung tembung ayem lan tentrem. Nuwun inggih Kakang Panembahan. Sugeng nderekaken Kakang Panembahan anggenipun badhe manjing wonten sanggar pamujan manembah mring Gusti ingkang Maha Wikan. Sabantuk wahyune ngalah ya tumilah mangolah ilmu bangkit. Bangkit mikat oleh mangukut jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara sajake Kakang Begawan Risanggeni wis krasa yen to aku renuka ndarbeni tumindak ingkang singlar saka kautaman. Nanging Kakang pangapuramu ya Kakang, nggonku tumindak sedeng marang priya liya ya mung merga nggonku ora entuk jatining pemarem saka panjenengamu Kakang Begawan Risanggeni. Bares wae Kang, bojomu iki wis ora puas karo kowe. Ana priya liya sing siyang pantaraning dalu bisa ndadekake aku antuk jatining pemarem. Sepurane sing gedhe ya Kang, aku durung bisa dadi bojo sing apik tumrape Kakang Begawan Risanggeni. Renuka Renuka sapatemon iki pancen sing tak karepke. Biyuh sepira to kapangipun Kakang awit usak watara suwe ora sapatemon klawan jeneng sira wong ayu. Piye kahanan omah ra aman to? Bojomu ning ndi bojomu? Tanggapan piye? Mboten.
Menika nembe mapan wonten sanggar pamujan. Adatipun nek wis kadung ibadah menika dangu sanget. Tutukno dhisik wong ayu. Yayi Renuka sapa wonge sing ora bingleng-engleng hang lelamong nyawang citrane wong ayu Renuka wiwit pucuk rambut nganti jejempol sikil babar pisan ora ana getek cacate. Inggih kula inggih kapan sanget kalian jengandika Kakang Adipati Citrarata. Ya. Mumpung ana wanci kang prayoga. Ayo wong ayu. Turutana brantan. Sumangga kula dherekaken Kakang Adipati Citrarata. Wong ayu jejimating tilam sari. Cahyamu Sidik Purnama mantesi. Lamun besengut wimbuh patut ora kaya sira Yayi Renuka. Seger sumyah polatane sumringah kelegan atine bungah cocok karo pengarep-arepe saka omah. Eling-eling Punggawa Praja ingkang senengane golek wong wadon lanyah mila direwangi ndelike dhuwit ana kopiah. Dupi wis ketemu karo wong wadon sing diarah sigra kinanti mlebu omah. Sing wadon mung pasrah sumarah ngladeni wong lanang sing kakean polah. Hangudari Dyasriwut Urawati rawat wawati wedi lamun kau
Mrengsang hambek ngumaladi tanwandi binardi bloko kacurnan kang hambek judi jane dedek pengawak panjenengan menika nggih mboten sepinten tok nanging kok tandang grayange kok ngedap-edapi ngaturaken panuwun nggih Kakang Adipati Citrarata ingkang sampun tresnani lair trusing batin mboten ketang sewulan pisan panjenengan mesti tilik kula dateng mriki satemah kula angsal jatining pemarem awit carem asmara kalian jengandika Kakang Adipati Citrarata. Aja kuwatir rasamu cah manis. Pun Kakang ora bakal lali kelawan Siadi, nyatane ya mung sliramu Renuka kang bisa gegem atine pun Kakang. Ana wong wedok ayune kaya ngene. Wes. Pun Kakang tak pamit dhisik ya cah ayu, cah manis, cantikku, ayuku, senukku. Hai. Sajake mburimu kae ana dayoh. Sajake mburimu kae ana tamu. Disambung liya wektu ya cah ayu. Nggih Kakang Dipati. Pun Kakang mulih dhisik. Nggih. Lho, Kakang Panembahan. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Iki jane sak suwene iki sing mbok delikne iki aku apa kono? Sawrana jujur. Jane sak suwene aku omah-omah karo kowe iki sing mbok delikne aku apa kono? Ora iso omah-omah model kaya ngene iki ora iso. Kesel aku Renuka, kesel. Rumangsaku wiwit biyen nganti saiki kok sing tresna nggo aku wae. Tinemune jebul iki to sing ndadekke sak wektara wektu atiku ora bisa tentrem, atiku ora bisa jenjem. Jebul bojoku wis singlar saka angger-angger, singlar saka aturaning agama, kang sarta singlar saka aturaning negara. Oh Renuka. Kowe iki bojoku kene kowe sing ngladeni wong lanang liya. Tinemune jebul wiwit biyen nganti saiki aku mung ngladeni wong wadon kang kendho kembene tok lonte wae. Yen arep nesu-nesu mbok pegat aku ya gelem. Wong wedok ora butuh dikayani tok ning ya butuh dikeloni barang.
arep nesu-nesu kowe Kakang. Sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak padaya yuwarna nira
Sari Iwang suksma mangadi linuwih mugi amayungana sinuwun jimat pengayoman kula sanget mboten nginten bilih paduka sinuwun Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten ing pertapan Jatisrana sepinten to bombong bingaing ingkang yayi langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sinugata ing panglingga murda rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Haladalah ya jagat ya dewa ya bathara ya sembah pangabektine Yayi Risanggeni ndak tampa agawe bombong ing rasa ora liwat pangestunipun kakang wae tumuli tumrapa marang jeneng para Yayi Risanggeni nggih dahat pamundi kula lingga jimat paripih mugi andayanana katentreman sumrambahipun kulawarga ing Jatisrana. Duh Koko Prabu mboten mantra-mantra paduka ingkang kepareng rawuh dhateng pertapan Jatisrana prasasat dewaning kabahagyan ingkang arsa ambabar karahayon ingkang mekaten sepisan malih kula ngaturaken panuwun. Iya Yayi Risanggeni tiba sepadha-padha sasampunipun asat punang riwe tumata punang huswa keparenga paduka Koko Prabu enggala paring dawuh menggah rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki. Duh Koko Prabu Yayi kadangipun kakang pun kakang iki rumangsa mongkok Rama Prabu biyen kagungan putra loro cacahe ora liya ya kuwi pun kakang kang saiki dadi ratu ana negara Maespati jejuluk Prabu Heryawadi lan putra keloro ya kuwi jeneng sira Yayi Begawan Risanggeni dene Siadi ya nduweni putra loro cacahe uga mijil kakung kaya dene nunggak semi kelawan Rama Prabu biyen ora liya anakmu ya kuwi Si Suwandakni lan Jamadagni. Yayi Begawan Risanggeni mara coba walien rasamu nadyan Siadi jinejer dadi Brahmana nanging jeneng sira iku dadi paran para kraton uga kelebu pangembat praja ana ing negara Maespati. Dadi Siadi duweni kewajiban tanpa beda kaya pun kakang ya kuwi melu mranata laksitane lekas maju ing negara Maespati. Kamangka pun kakang tansah kelingan apa sing dadi dawuh pangandikane Swargi Rama Prabu Duk Rumuhun kang jlentrehe pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni iku kudu wicaksana putus lan kudu bisa migatekake marang sakwernaning perkara lan tumuli enggal gelem tumandang ngrampungi perkara kuwi mau. Kuwi pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni. Tah sak banjure
wong kang wis pinercaya dening lapisaning masyarakat supaya ngatur kendho kencenging pranatan amis bacining swasana ya ratu ya nayaka ya pangembat praja kuwi kewajibane padha wae ya kuwi kudu pinter sabarang reh seranane utawa carane kudu njembarke pamikir kang sarta wani nanggung wohing tumindak madai sakwernaning panemu landhep sing dadi cipta panggraitane kang sarta tangguh lan gelem mawas diri apa dene pinter ngudari ruwet ingkang adhedhasar adil lan bener ditambah maneh kudu bisa manjing ajur ajer mula yayi mula saka gagasanipun kakang saka gagasanipun kakang dudu rakyate sing dikudoke padha lan manut menyang ratune nanging kudu diwalik pangarsa utawa pemimpin kudu tansah budidaya manunggal lan madai isi atine bangsa jumbuh lawan kemajuaning jaman yayi Permara reh mangosomya ngambrengeng kadikaronaning kaswasih ring marga hama wastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus hamara wayahanto aduh Koko Prabu jimat pengayoman kula ngaturaken agenging panuwun awit saking sedaya sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu Heryawadi ingkang prasasat panuntun sejati sageta dados padanging lampah ingkang kedah kula lampahi lan saged anyrambahi karahayon mapan wonten pertapan Jati Srana mriki. Yayi Begawan iya. Saiki seje sing dirembug Yayi. Yayi sejatine sakliyanipun Kakang mung bakal tilik marang kayuwanane Yayi Begawan Risanggeni lan uga sakliyanipun Kakang nambani rasa kangenku marang keluarga ing Jatisrana. Sayektine aku kaya ngrasa yen to ana pertapanmu kene ana mendung peteng kang anglimputi. Aku ngrasa yen to pertapanmu Jatisrana kene ana mendung peteng kang anglimputi satemah peteng dedet lelimengan. Mula Yayi Risanggeni aja ndadak nganggo wigih areringa mara enggal siadi matura kelawan pun Kakang. Aja nganti ana babakan sing ndok tutup-tutupi kaya dene sok glogok banyu bathok ora mawa tedeng aling-aling lan aling-aling tedeng. Para coba Yayi. Para coba enggal matura krana wis ana sabta sapatemon kraton iki Yayi Panemban ora anetepi wajib seba nglungguhi kelungguhanmu ana kraton Mahespati. Kabeh mau nukulake rasa jubriyanipun Kakang. Janjane ana apa to, Di? Aduh, Koko Prabu. Sewu lepat diagung pangaksama paduka.
estunipun waleh-waleh menapa jumbuh kalian dawuh awis wonten babakan ingkang anjalari ribet lan ruweting penggalih kula. Mboten sanes kejawi namung kawontenan kula ingkang jinejer dados tiyang sepuh mapan wonten pertapan Jatisrana mriki. Koko Prabu, estunipun waleh-waleh menapa wonten tiyang estri. Wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah. Wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah tegesipun sampun winengku ing kakung, malah kepara sampun anggadhahi putra. Nanging tiyang estri kala wau maksih seneng laku sedeng bandrek selingkuh. Kesenenganipun saresmi kalian priya ingkang sanes bojonipun. Duh Koko Prabu, kawula kula ingkang mekaten kala wau ripalenggan sak mangke ngantos dados kembang lambe mahanani horeking swasana pertapan Jatisrana mriki. Satemahanipun kakungipun boten trimah wekasan gugat dhateng kula supados nibakaken paukuman dhateng wanita kala wau. Menawi kanthi dasar aturan negara mestinipun kedah kapatrapan pidana, nanging elingi senadyan kula kalebet pejabating praja, nanging kula ugi jinejer dados brahmana ingkang mestinipun ndarbeni watak sugih pangapura. Mila duh Koko Prabu, mila kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu supados nderek ngrampungi perkawis menika. Yayi, jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Yayi Risanggeni, babakan wong kekeluargan sejatine bisa rinembuk. Merga wong rabi kuwi mung netepi telung perkara. Tak baleni, wong rabi kuwi mung netepi telung perkara, ya kuwi siji dadi kanca urip, angka loro wong kekancan ing reh ngupakara utawa ngopeni yen to darbe keturunan, angka telu nuruti rasa sanggama utawa karonsih. Mula mestine wong kang ora nduweni syahwat amarga cacat utawa sebab liya kuwi kudune ora perlu jejodohan lan karo nandulur ingkang ora jeneng bebojoan. Dene kepeksane kudu bebojoan, becike ya mung karo wong sing padha-padha ora duwe karep sanggama utawa karep syahwat. Awit yen to sijine syahwat sijine ora, iki mengko tangeh bisane tentrem selagine padha-padha darbe syahwat wae. Yen to salah siji ora bisa aweh jatine rasa pemarem, kuwi mesti ndadekke perkara. Sing siji njaluk mempeng, sing siji ora. Wis iso marake geger. Inggih Koko Prabu. Mula sajroning tembung ingkang rinangkum, sajroning tembang kang rinakit sarkara, tulising para pinter wis ngandharake sing unine rah arandeni romrih manis lumekasa yen wis nunggil karsa sarwa sareh laksitane ririh rehing pangruruh lir bermara mangarasari pamuring sarkara kang ning puspitarum prayitna tan kawistara tinalaten salagane tinaliti dumadi tanpa sangsaya. Wong karonsih utawa kumpul bojo kuwi kudu netepi syarat-syarate. Wong karonsih utawa kumpul bojo kuwi kudu netepi syarate supaya nggone bebojoan
aja nganti ana salah siji kang laku sedeng utawa bandrek selingkuh. Sarate ya kuwi kekarone kudu nandang rasa pangrasaning jiwa raga. Sarate wong karon sih kekarone kudu ngrasakne telung perkara. Siji gembira, loro nikmat, telu marem. Kuwi sarate wong karon sih. Kekarone kudu ngrasake telung perkara. Siji gembira, loro nikmat, telu marem. Aja mung mburu butuhe dhewe, maknane aja mburu gembira lan mareme dhewe. Nanging ya kudu ngarah-arah ngangkah marang pasangane supaya uga ngrasake jatine rasa marem. Balik ana pirembugan sekawit. Lamun to Yayi Risanggeni takon babakan pidana utawa paukuman. Yen to sing kakung mau wis kelakon gugat, kabeh mau mung kari nyawang saka ngendi anggone nyawang lan naliti. Gandeng sira Yayi uga kalebu pejabating praja. Mula uga melu-melu anetepi tembung adil lan bebener ya Yayi Risanggeni. Lang-langing driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin yen tam tulusa mengko sangya upama Koko Prabu sak namung nembe kencan semayan kewala lajeng paukumanipun menapa Yayi? Yen to lagi kencan semayan mongko durung nglakoni apa-apa kuwi manut aturan negara Maespati cara kuna wis dipecut disabet nganggo ri penjalin kaping 7. Lah lajeng menawi anggenipun kencan semayan malah sampun kelampahan kaping 1 minggahipun kaping 2. Nah yen wis kencan semayan kaping pisan utawa ping pindho kudu dipecut nganggo pecut wesi kaping 10 banjur dipepe ning panasan suwene 3 dina. Nggih. Lajeng upami anggenipun bandrek selingkuh kalian priya sanes kala wau sampun marambah makaping-kaping mongko sampun dituturi tetep mboten gugu. Nek ora gugu dikandani mongko wis marambah makaping-kaping kuwi kudu dikethok tangane. Nipun malah semu ngece lan ngina dhateng kakungipun menika pidananipun menapa do Koko Prabu? Ora jane wi sapa to kuwi? Kok enek cah wedok mamah kendali mangan ati kuwi sapa kuwi? Perkawis nami badhe kula simpen langkung rumiyin. Awit upami diaturaken sak mangke mesti kemawon badhe handadosaken ramening swasana. Ya, yen pancen kowe mengkono, mung bae iki wis titiwancine manembah marang Gusti Kang Akarya Jagat. Duh Koko Prabu Jimat pengayoman kula. Kula sampun tanggap menapa ingkang dados kersa paduka. Sumangga kula dherekaken mlebet wonten pepungkuran ing pamrih
langkung sekeca anggenipun badhe rerembakan babakan meniki. Yo.